Allahumma sholli alaihi sallallahu ala yasin Ahmad hadil amin sallallahu ala yasin Ahmad hadil amin wa alihil muqarrabin wa sahbihi wa tabi'in sallallahu ala yasin sallallahu Bapak jeneng kok Arif. Arif sak keluarga lan sedaya masyarakat Suradadi Wetan umumipun sumangga dalem kanthi bismillahirrahmanirrahim kawula aturaken mugi-mugi Karisma menika wonten mriki waget napa nggih waget adaptasi waget bahur kalian masyarakat Suradadi Wetan menika. Namun perlu kita mangertosi dhewe saestunipun Mbak Karisma nek wujude asli. Wis dhuwur tapi kesih napa kesih alih. Nek wujude agung dhuwur kesih alih wong kesih semang sidang barang. Nggih. Berarti asline kesih alih dereng pengalaman belas pirang pengalaman pramila monggo dumateng keluarga Arif monggo dipun kula patungan sowan kula wonten mriki ugi namung jan sowan-sowan tok kraton deniku kula mawon yen ngerti nggih mawon iki yen ngerti nggih napa mawon iki dumateng panjenenganipun kita aturaken agunging matur nuwun. Buka bati cara ingkang angka salajengipun inggih punika penerimaan saking